Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para habaib, para guru-guru, para masyayikh ingkang tansah kula hormati lan kaula takzimi, wabil khusus panjenenganipun Al Habib Ja'far bin Utsman Al Jufri. Semoga beliau senantiasa diberi kesehatan dohiron wa batinan, dan semoga kita semua mendapatkan keberkahan dari keistiqomahan sholawat beliau dan barokah dari ilmu-ilmu beliau. Amin Allahumma amin. Masya Allah, alhamdulillah saged nderekaken Habib Ja'far malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah gitu Bu nggih. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Habib Ahmad Syihab, Habib Ali Baharun, Habib Anis, Habib Muhammad Ba'bud, Habib Ali Al Jufri. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Ibnu Mundir, pengasuh Pondok Pesantren Apis. Semoga beliau senantiasa dipun paring kesehatan lahir batin, lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah saking ilmu-ilmu beliau. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Mas'ud Jamhuri. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Mudhofi, Al Mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Tamim. Lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarram Romo Kiai Haji Muhtar Lubi. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun para gawagis ingkang hadir wonten Gus Haji Bastul Biri saking Mantenan Udanawu, lan sedaya mawon para masyayikh ingkang boten saged dalam sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para muhibbin JMC, para Ja'far mania yang sangat luar biasa, bahkan dari negeri Malang, cah ngalam pundi cah ngalam. Oh niki, masya Allah, militan tenan, luar biasa. Lan sedaya mawon para santri-santri dari Pondok Pesantren Jati Sanan Putri. Mugi-mugi mawon sedaya mawon para jamaah, para muhibbin JMC ingkang hadir dalu punika pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, dan kelak diberi keturunan yang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Lan boten kesupen ingkang sangat luar biasa pada malam hari ini adalah Sahibul Bait, Sahibul Hajat panjenenganipun Ustadz Toha yang sangat luar biasa. Bagi saya beliau luar biasa. Luar biasa lho nggih, lah masjidnya sampai saya kados ngoten, rumahnya tetap sederhana. Dan beberapa tahun sudah beberapa kali nggih ngeten niki daleme Ustadz Toha niki, Masya Allah. Ae dhewe disangoni apa tega nampa amplope. Ngiler sing kang didhawuhaken Yai Tamim niku wau. Tapi memang beliau niki akhlaknya luar biasa. Ustadz Toha niki beliau akhlaknya luar biasa. Selain beliau selalu ingat di tengah kesibukannya nderekaken Habib Ja'far kalih nderekaken JMC kemanapun JMC niki wonten acara, beliau selalu tidak lupa saben bulan Ramadan niki ngekholi abahipun. Ini salah satu bentuk atau bukti bahwasanya beliau ini memang seseorang yang memiliki akhlak luar biasa, khususnya terhadap kedua orang tuanya. Mugi-mugi Ustadz Toha menika
senantiasa dipun paringi yuswa ingkang barokah. Bahkan saking sayane akhlak beliau, beberapa waktu dalam niki sakderenge dipun timbali kalian Habib Ja'far niki dalam panggih wonten mantenan, beliau niki mboten matur napa-napa malah mature teng Jibor. Pomo khole abahku guse rawuh ning markas JMC ning Blitar apa iso Bor. Lho, jenengan matur piyambak wong panggih. Aku gak tega nyawang guse wisan. Gak wani aku matur. Akhirnya didahului oleh Habib Ja'far. Habib Ja'far matur, Ustadz Toha akhirnya menyusul ndobeli dawuh niku wau. Dan akhirnya alhamdulillah nggih kula sempet-sempetaken wong kula niki nggih JMC mania. Iya. Lah nggih. Lah nggih kan yo panggah beda. Karena nek ST nggih gak iso kaya Ustadz Salman itu mboten iso. Sing sarang hiu barang kuwi mang gak iso mang wis jelas bocah-bocah kuwi. Wong garangan kabeh timbadroh kula niku. Dadi wis gak iso niku wis sing musik-musik ngoten iki gak iso terus tangane ngene-ngene barang kuwi rada angel diterokne. Cek tak pelajari sampai saiki ya. Nah nggih. Tapi memang luar biasa. Ini keberuntungan panjenengan semua. Ketika panjenengan wau semangat, kula ningali, kula miyos mriko, miyos lapangan niku lho. Enten bis-bis, Masya Allah, ya Allah, luar biasa. Enten elep, enten bis. Lah kemudian Habib Ja'far niku wau dawuh, "Loh Gus, ini tidak hanya orang Blitar, Ranopani, tiang Malang, tiang mriki, sebut sedaya, bahkan malah Yai Tamim dawuh santri-santri niku wau ngejak libur ngajine mangkat ket sore. Ya walaupun nek santri-santri ketoke niate ora kok selawatan apa ngaji pengen nyawang wong ganteng iki lho ketoke. Ya. Mboten guyon-guyon nggih ngaji. Tapi ningali semangate panjenengan, kula yakin panjenengan kelak akan mendapatkan reward atau hadiah langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Mengingat apa yang pernah didawuhkan oleh Imam Nawawi rahimahullah, yang mana beliau mengatakan mudha'afatul ajri fi Ramadan la ya'lamu miqdaroha illallah. Dilipat gandakannya amal soleh ketika seseorang itu melakukan amal soleh di dalam bulan Ramadan. Ganjaran ditikel-matikel niku mboten enten sing ngertos. Layak lamu miqdaroha ilallah. Mboten enten sing ngerti kejaba Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Ketika kita mungkin jamaah di masjid baru yang kubahnya pelek kalih nginggile makomipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masjid napa menika Bib namine? Oh Baitul Mughni, luar biasa lho. Saking bektine kalih tiyang sepahe, cara sing gawe masjid aku ngono tak kei masjid Baitul Toha. Lha gitu. Tapi keranten saking ikramu kalih tiyang sepahe niki lho. Sampai dijenengi Baitul Mughni. Cara aku sing bangun ya Baitul Toha apa Baitul Iqdam apa piye. Lah iya. Tapi balik niku wau. Jenengan niku wau mbuh kuwi enek sing ngapling ket sore, entah itu kehilangan uang urunan, nggih numpak bis, Ranopani napa pripun, napa 10.000-an napa 20.000-an, apa bar kuwi mleter sing rada duwe dhuwit terus jenengan ya mangkat modal gratisan. Tapi apapun perjuangan panjenengan hadir teng mriki, kemudian panjenengan niku wau kok ngurip-ngurip malam-malam pada bulan suci Ramadan ini. Mudhafa'atul ajri fi Ramadan la ya'lamu miqdaroha illallah. Ganjarane ora enek sing ngerti kejaba Allah Subhanahu wa taala. Nek ae dhewe jamaah teng masjid mriki ada hadis Rasulullah mengatakan wong jamaah ganjarane 20 derajat, ana sing ndawuhaken 17 derajat. Pomo sedekah mulai dari 10 sampai 70 kali lipat. Tapi ketika amal soleh pada bulan suci Ramadan la ya'lamu miqdaroha illallah. Tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Mboten enten rugine jenengan niku wau hadir. Mungkin ada 7 son rental yang didawuhkan Yai Tamim. Bahkan Yai Tamim dawuh, ya semoga saja nanti tidak mengirimkan nota atau apa. Mboten rugi. Lho keranten layak lamu miqdaroha ilallah.
ketarane dalu punika panjenengan mboten bayaran. Umpamane lho ya. Umpamane ora kok kula mendukung wau mboten. Umpamane ngoten niku. Tapi suatu saat siapa tahu tiba-tiba ketika panjenengan itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, le nduk Kang iki lho. Direwangi awakmu ke sandale kebleteng nalikane ning markas JMC kae lho. Iki lho sampean entuk kamaran ning surga sing apik. Mungkin sing lanang-lanang iki lho, liyane tak kei widodari 70, kowe 700. Lah kaya potonganmu 700 biasa semper to, Pak. Lihat ya. Lah kowe ketok siji ngene digetak wis klerek kok awakmu Lah nggih. Loh, maka dari itu sangat kecewa ketika kita itu tidak mampu memanfaatkan pada bulan-bulan suci ini untuk menghidupkan malam-malamnya. Maka dari itu Imam Nawawi mengatakan fahuwa musimul khair wal barokah wa fadlullahi la haddalahu. Bulan ini musim kebaikan, musim barokah dan musim karunia Allah yang tanpa batas. Artinya kula yakin wong kula mawon ngrasakne dalem niku wau nembe dugi niki lho. Kankap napa-napa niku lho, poh mau masuk angin. Kula sampai ngene. Apa balik engko seneni ora ya karo Habib Ja'far mau masuk angin wis ngregesi duka napa ngerti nek sing ning ngarepi rondo-rondo ngono enggak paham aku umpama lha nggih apa ngono ngono dadi masuk angin beh sirahku mumet tiba-tiba ketika duduk di sini ayem penak ngoten lho maem jeruk kalih napa kalih solawatan kalih ngempakne flash kaya ayem-ayem penyakit iki kaya ilang-ilang dhewe. Karena fahuwa musimul khair wal barokah wa fadlullahi la haddalahu. Karuniane Gusti Allah tanpa batas, unlimited. Jadi karunianya Allah pada bulan ini unlimited. Maka dari itu Imam Hasan Al-Basri mengatakan Ramadhanu sukun sumang fadho. Ramadhanu sukun koma sumang fadho. Ramadan kuwi ibarate kaya pasar sing karo Gusti Allah mara-mara dibuka, mari kuwi ditutup neh. Rabiha fihi man rabiha wa khosira fihi man khosira. Wong kuwi engko bakal entuk keuntungan nek wong kuwi iso njikuk keuntungan ning jerone wulan kuwi mang. Dan orang itu akan mendapatkan kerugian ketika dia itu menyia-nyiakan pada bulan tersebut. Lah malam hari ini kita semua mendapatkan undangan dilalah Ustaz Toha ngekholi abae mari kuwi ngrawuhaken Habib Ja'far dilalah enek imbuh-imbuh ya bangsa kaya kula ngeten iki sing ora patek manfaat sing kena sawang-sawangan tok. Nah, secara tidak langsung panjenengan niki mengke insyaallah akan mendapatkan banyak keuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketarane kelangan duit 10.000, 20.000, 10.000 dingge tuku lemek, dingge tuku keripik, dingge tuku apa. Tapi dibanding dengan nanti keuntungan yang langsung dibalas oleh pusat Allah Subhanahu wa taala, niki ora enek bandingane. Mboten enten bandingane. Keranten layak lamu migdaroha ilallah. Ganjarane ora enek sing ngerti kejaba Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya pinaringan bejo donya bejo akhirat. Amin Allahumma amin. Dan luar biasa kaya niki wau kula nyemak terus sing didhawuhi Yai Tamim niku kula nyemak tiba-tiba madepe kula riyen madepe ngetan niku Bib nggih wekdal sing riyen kula niku mriki tolah-toleh masjid kok apik men masjid kuwi rada dadi mari niku niki napa TK niki Bib nggih sekolahan niki lho iki apik wisan mari kuwi entek nganu. Lah ini semua adalah keberkahan dari Allah krana dilalah Ustaz Toha iki mang iso njikuk keuntungan iso njikuk bati pada bulan Ramadan niku. Dilalah mesti gawe acara model ngeten iki, dilalah yo mesti ndongakne tiang sepae dan menghadirkan para masaih-masaih. Ki padahal awake kan yo ora ngerti. Ustaz Toha wimang mbuh wimang pas posisi padang sae apa ora. Padang dompete apa ora, tapi beliau berusaha istiqomah. Nah ini yang harus kita pelajari. Maka dari itu malam hari ini selain kita bersolawat
menanamkan rasa cinta terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Awake dhewe untuk pelajaran penting. Pelajaran yang pertama, alhamdulillah yang harus kita syukuri, kita bisa menghidupkan pada bulan yang penuh barokah ini tadi. Man qoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong kok iso ngurip-ngurip bengi-bengi. Lah kula yakin kok jenengan iki nek ning omah ngono ya urung karuan maca selawat seakeh kaya bengi iki mang. Bener ora? Walaupun jenengan yo ngerti darus, wah iki dilungkas nuzul Quran, iki tumurune Al-Quran, tanggal 17 ngene-ngene apik-apik ade piye carane dadi wong dalil Quran. Wong sing ngopeni Al-Quran, hamalatul Quran sembarang kalir, yo ngerti jenengan. Kula yakin wong jenengan maca rong ayat ngono bar yo ngantuk. Lha takono santri-santri niku lho dibacane kitab ngono lho paling yo maknani mak klirit ngono mari kuwi numplek. Wis biasa lah aku dhewe tau ngalami ngono kuwi. Kula dhewe yo ngerti ganjarane selawat man sholla alaihi sholatan wahidah sallallahu alaihi biasra ya ngerti ya apal nglontok mamin doa ila baina wa baina sama hijabun hatta yusolli alaiya wis apal kabeh. Tapi yo nek ra enek sing ngejak ngene iki mbok ning mobil ngono lho mari diijazahi kados ndik wingi kula diijazahi Habib Abu Bakar Maula Dawilah Malang apa selawat ngoten kula waca ning napa niku karo nggih tasbih teng mobil ngono lho. Gang diluk ya keturun. Barang ngrungokne lagune Deni Caknan ya molek nyanyi-nyanyi sak supire. Beh iki jane awakku ya ora tek beres. Aku kok susi garangan kaya cah-cah aku ya ngono. Nah artinya kita malam hari ini beruntung. Dilalah panggih masaye-masaye, panggih guru-guru iso nguripne malam-malam di mana malam yang penuh barokah bulan suci Ramadan ini tadi. Tapi selain kita mampu menghidupkan malam ini, awake dhewe untuk pelajaran sing luar biasa, yakni gimana keberkahan Ustadz Toha nderekaken Habib Ja'far. Man khodama khudima sapa wong ing ngladeni wis nderekaken nata jadwal dan sebagainya. Ngawal beliau alhamdulillah iso mangku masjid sakmene gedine iki ya wabet lho mangku sakmene. Lah nggih lho. Dilalah mantun niku nggih celak kalih kiai-kiai, celak kalih masayih-masayih. Lho, pihak beliau-beliau niki nek piyambak menapa? Beliau-beliau niki nek piantun-piantun repot sedaya. Gus Basit niki mesti gadah wadhifah ngaos napa teng pondok. Yai Lubi, Yai Mudhofi, Mbah Yai Sepuh. Niki nek wong repot kabeh, napa malih kula mbulet kliwat angel kadang kon mangkat ngono jek ngopi ning buritan jek apa wis mbulet sak donya. Kula sadar diri kuwi. Tapi krana barokah beliau niku nderekaken ikhlas lillahi taala. Ya kaya jenengan ngono kuwi lho. Ranopani kalih pundi wau sing tebih wau Bib. Sukorejo. Jenengan ora mikir wis aku nderekaken Habib Ja'far. Wis aku khidmah iki. Aku ya selawatan, aku ya nderekaken. Aku wis militan tenan JMC. Khidmah ikhlas lillahi taala. Saya yakin panjenengan juga akan kayak Ustadz Toha, kemudian dicintai para guru-guru, para kiai-kiai seperti beliau dicintai pada malam hari ini. Amin Allahumma amin. Terus uang niku nek kerep awor kalih piantun-piantun soleh kados dalu punika ngeten niki. Ati niku padang. Jalisil ulama wa zahimhum birubataik fa innallaha ta'ala yuhyil quluba binuril hikmah. Nek awake dhewe gelem lingguh, gelem awor kalih tiyang-tiyang soleh kados dalu punika, Allah Subhanahu wa taala bakal madangne atine awake dhewe. Kama yuhyil ardul maitata biwabilis sama. Seperti halnya Allah mensuburkan bumi ini dengan turunnya air hujan. Mula kula yakin jenengan wangsul saking mriki tidak ada yang kurang di dalam diri panjenengan kecuali tenange ati, padange ati, lan insya Allah sedaya urusan panjenengan bakal digampang nih kalian Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ya kuwi mang ngurip-ngurip bengi bulan Ramadan kemudian membaca sholawat saja ini juga belum cukup kalau kita itu memiliki target. Pun target iki ya wis apa ya penake cara nganune. Himah lah, cita-cita. Nyun sewu jenengan duwe cita-cita napa mboten? Nek kudune ya sakliyane cita-cita hal duniawi, pengen dadi polisi, pengen dadi TNI, pengen dadi apa ae sembarang kalir.
Wong ahli sholawat kaya panjenengan iku kudune duwe cita-cita ya pengen cetuk karo Kanjeng Nabi. Pengen lho mboten jenengan? Nah gitu. Pastine pengen. Ya Allah wong iso Masya Allah Kanjeng Nabi kok istimewa men. Sing macakne sholawat Masya Allah sak donya. Loh, hasil survei membuktikan orang viral di dunia ini bukan Muhammad Iqdam, bukan siapa-siapa, Pak. Artis-artis niku pedhot kabeh. Menungso terviral sak donya. A1 niki wis ora kena didebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho, apa nek bulan Maulid ning ndi-ndi macakne selawat lho. Ngene mboten? Sapa sakniki sing ora kenal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Viral sebelum era sosial media, sebelum era apapun itu Kanjeng Nabi wis viral. Nah, kudune kaya awake dhewe ngeten iki lho. Nek pancen sering nimbali asmane Kanjeng Nabi ya kudu duwe rasa piye ya carane aku sesuk iso cetuk karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang jenengan tahu mikir ora ngene. Iki lho jamaah sor pelem iki lho. Sor pelem to iki. Keceblak nuler ae kowe. Lah, awakmu kadang tahu mikir ngono ora? Lah niku Kanjeng Nabi piye? Habib Ja'far baguse kaya ngoten, masyaallah. Karo Gus Ikdam ya 11-12. Nah, umpamane ya. Kene kan mek kalah priwoke niki to Bib kula. Benjing kula tandure Bib niki Bib. Nggih nyuwun winih teng Ustaz Toharien mengke. Ndah nggih. Lah jenengan kudune kan ya ngono kuwi. Lucu nek jenengan mek gur nyeluk-nyeluk wis contoh kaya cah-cah santrinipun Yai Tamim mau. Cak santri Jasisanan. Umpamane pancen bener-bener lha. Dadi celuk tok iya tangane wis ngono kae. Wis. Contoh nek pancen ngefan tenan. Wah, kula mireng Gus Ikdam lah. Secara otomatis jenengan kan memiliki target pengen cetuk ngoten to. Mbah pengen roh asline, pengen mirsani, apa pengen apa lah. Awake dhewe ya kudune ngono. Kalau kita itu memang ahli sholawat terus seneng karo sholawat, seneng karo habaib, seneng karo kiai, seneng karo masyayikh. Hari-hari kita yang kita baca sholawat kudune ya pengen cetuk karo Kanjeng Nabi. Lah nek pengen cetuk karo Kanjeng Nabi, kita harus belajar memahami apa ae perkara-perkara sing dadekne awake dhewe sesuk ke portal ora iso cetuk Kanjeng Nabi. Apa saja yang menjadikan kita semua terhalang tidak bisa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah. Dalu punika pengin kula maosaken dhateng panjenengan dalam pernah nulis mendesaking kitab Duratun Nasihin bahwasanya dipun dawahaken layaro wahyi salah satun. Dadi enek telung uwong sing bakale kuwi ora iso cetuk karo Kanjeng Nabi. Lah nek ora cetuk karo Kanjeng Nabi secara otomatis ya ora entuk syafaate Kanjeng Nabi. Naudzubillah min. Ki awake dhewe nek ngedu karo amale awake dhewe kan ya wis ora nutut to. Layaro wajhi salah satun. Dawuhipun Rasulullah layaro wajhi salah satun. Ana telung uwong sing ada tiga hal yang dapat menghalangi seseorang sampai wong kuwi mang ora iso cetuk karo Kanjeng Nabi. Dan iki kudu jenengan tandur. Dadi jenengan aja mek gur seneng selawatan ngene-ngene tok, tapi kemudian panjenengan tidak menghindari sesuatu yang kelak akan menghambat. Kowe ra entuk cetuk lho, aku ahli selawat. Kula iki JMC nyel, kula iki ST nyel. Kula iki wis napa nyel, wis pokoke kula militan selawatan. Sedina kula maca 1000. Tapi panjenengan kemudian besok mendapatkan portal moro-moro gak masuk, kowe gak masuk. Loh, kula ahli selawat, gak masuk. Lah, apa yang membuat panjenengan ke portal itu apa saja? Layaro wajhi salah satun itu tadi apa? Tiga hal itu apa saja? Yang pertama adalah al-aqu li walidayhi. Wong sing wani karo wong tuane. Sampean selawatan kok ngendi-ngendi melok, tapi mulih polahmu iki kok panggah jejeg lawang ngamuk karo wong tuamu. Portal pertama kamu tidak sukses untuk bertemu Rasulullah.
Ora enek sing trima. Aja cah iki aja. Loh, cah iki militan sampai gak tahu mulih. Sampai gandol truk umpamane. Kan enek ya kadang militan ngono. Wong teng griya kula wonten lho Beb ngoten niku. Gus, kula pun 6 wulan, Gus. Niki mboten wangsul. Lah bojomu piye? Alah pasrahne tanggane. Loh, piye to kowe iki? Gak mulih tilem teng masjid sanding griya kula niku lho, Beb. Meh. Lah piye to Pak? Kula demen kaya jenengan lho. Jangan seperti itu. Jangan seperti itu. Awake dhewe oleh sregep sholawatan napa monggo. Tapi jangan sampai al-aqu liwalidayhi, wani karo wong tuane. Lah zaman saat ini banyak orang, banyak anak, entah itu karena disibukkan dengan kesibukannya ngegame, kesibukane. Lah sing muni ibu-ibu iki lho ngeslot ya, aku ora muni lho ya. Ora usah kesinggung, ora usah jawi-jawilan. Lah iya, mbuh kesibukane ngegame, ngeslot, bahkan duwe ibu-ibu anyar sing ben malam minggu digandengi ngalor ngidul kuwi. Urung dadi apa-apane celuk mami. Kono nyeluk kene papi. Kadung mami papi pirang-pirang tahun terope karo wong liya. Pedhot. Biasane kudunge coklat. Klambine ireng. Lah iya, lho. Oh ya ora. Berarti iki lho cah kene lho sor pelemi lho. Lah sampean sregep sholawatan ning ndi aku ngaji, wah aku militan Gus Idam, aku militan Gus Idam. Tapi awakmu yo ngono kuwi nek ditimbali wong tuamu. Kowe pilih ngegame. Saat niki ngoten niku to. Nek mboten ngoten kowe urusanmu nge-live TikTok PK. Nduk tukokno brambang. Ngopo to, Bu? Iki lho wis ngene-ngene. Ngopo to, Bu? Sik to. Lah ngoten to. Lah iki lho mboke bodho ngaku kabeh niki lho Beb. Tersangkane bapake nduk ngene-ngene. Nek ra ngono ibuke moro-moro dipamiti. Nduk sampean aja rabi sik, umurmu iki jek ya Allah 22, jek 19, keciliken. Enggak iso, Bu. Aku wis pilih karo kae. Wah aja sik to. Rodok nganu sik ngaji sik, mondok sik ning Jatisana napa me Gus Dovi, mondok sik. Nah umpamane ngono, dilalah awak umpama ngengkel. Bu, aku iki karo dhek kadung tresno. Nek jenengan pancen ora rido, ora ikhlas, aku kawin lari. Apa ora lempoh kawin lari, Pak? Wong ning ngene lho lempoh. Kene ngalami kok, Pak. Lha piye pelaku awake dhewe? Lah awakmu kan ada ngono kuwi. Nyun sewu niki Beb, niki rada kula jabar niki. Keranten menurut info banyak anak-anak kecil itu sekarang berani memutuskan melangkai ridho orang tuanya. Bener napa mboten? Akeh bocah cilik-cilik berani memutuskan langkahnya melangkai ridho kedua orang tuanya. Sampai ra iso cetok Kanjeng Nabi. La yara wajhi salah satun. Yang pertama adalah al-aqu liwalidayhi. Bocah sing wani karo wong tuane ngoten niku. Sudahlah, kamu ikut sholawatan, kamu ikut ngaji, kamu mondok dimanapun saja. Istiqomahlah, tapi ketika pulang tetap sungkem mono, derekno wong tuane panjenengan. Dan saya yakin itu yang diharapkan masaih-masaih kita. Seperti halnya Habib Ja'far bin Utsman Al-Jufri nggih ngarep-ngarep ngoten niku. Mulane jenengan kudu tambah bekti. Aja mek melok ning ndi, aja barno mek TikToke gayane wallpaper gambare aku. Nek ra ono kata-kata. Apa? Aja mek guru kata-kata urusane. Piye wong tuane panjenengan iki jenengan mulih majelisan merenges. Masya Allah, anakku iki mari nderek Habib Ja'far. Masya Allah, biyen iki kon kudungan angel. Biyen iki nek wayah sore-sore roke sak udel. Alhamdulillah saiki kok wis istiqomah. Lho. Wah, sak udel cincing. Oh iya, iki ngamati berarti ngrungokne niki, Bib. Lah nggih. Cacah ngono ya ngono. Aja kok selawatan terus barno awakmu atraksi. Engko ning omah terus barno kowe malih dadi wong iki ruwet, angel. Bukan itu yang diharapkan Habib Ja'far. Piye carane sampeyan sregep selawatan mari kuwi atimu tambah empuk. Mari kita tambah beneh, tambah padang, tambah genah,
tambah manut karo wong tuamu. Kuwi sing paling penting. Minimal ngene iki nek rong enek sing manglali ora pamit, WA-an, minimal video callen. Bu, tenang. Anak aman di bawah kendali Habib Ja'far. Mboten bahaya. Dan insya Allah wanita yang saya gadang-gadang yang tidak diridhoi ibu sudah saya pegat. Umpamane sing gendaanmu kuwi lho maksudnya. Sing kok celuk mami-mami kuwi lho. Ndah iya. Aku banyak keluhan tiang sowan ngoten niku, Beb. Masyaallah anak kula Gus, padahal nggih pun nderek jenengan ngeten keterane kusuk teng ngarepe jenengan dingkluk-dingkluk teng mburi jejeg lawang, Gus. Sing njaluk montor, njaluk apa? Waduh, kowe ora iso cetok Kanjeng Nabi, Pak, potonganmu ngono kuwi. Wattariku lisunnati, sing nomor loro wattariku lisunnati. Uwong sing ninggalne sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, malam hari ini saya yakin Ustadz Toha telah lolos 2 portal untuk berjumpa dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Al-aquli walidayhi, Ustadz Toha tidak masuk. Karena apa? Sampai orang tuanya sudah meninggal, beliau tetap berbakti. Loh, ngeten iki cara wong ra bekti karo wong tuane, duwe rejeki. Nyapa ngenekne selawatan? Pilih nuruti hawa nafsune mbuh tuku montor anyar, mobil anyar. Mbak Pur lambemu kuwi lho. Kowe iki kaya ngono, lek ngaji tas tenanan kaya ngene kowe iso Mbak Pur anak Boy Murdani gitu. Lah iya, kowe iki jan kare wong emosi. Aja mancing-mancing, Pak. Isin nek Habib Ja'far. Ngene iki wis macak soleh kaya ngene kok kowe iki malah arep buka aib. Lah nggih. Lho. Al-aquli walidayhi Ustadz Toha nggak masuk karena beliau sampai detik ini sudah terbukti birrul walidaini. Piye carane bungahne wong tuane. Wattariku lisunnati, Ustadz Toha melakukan sunahnya Rasulullah. Lah iki ngekholi kirim donga ngeten iki perintah Kanjeng Nabi. Rasulullah pernah nimbali Sayyidina Ali, ya Ali tasoddaq ala mautak. Rene yo tak omongi, aku wasiat tasoddaq ala mautak, sedekah kangge wong sing wis ninggal. Fa innallaha ta'ala qad malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Sak temene aku engko nyeluk apa dawuh Kanjeng Nabi, Gusti Allah nyeluk malaikate mari kuwi kon ngirimne hasil sedekahe. Ustadz Toha nek mikir acara iki karo tangga-tanggane, karo dulur-dulur JMC, hasil apa ceripayahnya ini pahalanya akan dikirimkan datang Mbah Mugni nggih. Mbah Mugni nggih. Nggih datang almarhum. Dikirimne datang beliau. Fayafrahuna biha asyadda makanu yafrahuna fid dunya. Marme ngalang-alain nalikane urip ning donya, bungae kliwat. Maka dari itu panjenengan nek pengen lolos ke portal iso cetuk, iso ketemu karo Kanjeng Nabi. Berbakti kepada orang tua tidak hanya di dunia ini, tapi gimana beliau ketika sampun tindak wonten ngarsane Allah, panjenengan ora tau lali ndongakne. Terus yo ajak-ajak dulur-dulurmu, ajak-ajak tanggamu kirimono sedekah khususno damel almarhum. Lah secara tidak langsung berbaktimu kepada orang tuamu lolos portal pertama. Apa yang kamu usahakan, dongakne dan sebagainya nglumpuk ning ngeten iki, kamu melakukan sunahnya Rasulullah. Berarti rong portal jenengan wis beres, karek sak portal. Gimana panjenengan iso cetuk karo Kanjeng Nabi? Yang nomor 3 adalah orang yang sulit bertemu Rasulullah adalah wa man lam yusolli idza dzukirat baina yadai. Nalikane asmane Kanjeng Nabi niku wau disebut, jenengan iki mek plonga-plongo tok. Mulakno luar biasa JMC mania niki. Ketika Ustadz Salman dan Habib Ja'far niku wau selawatan, tak sawangi ora enek sing meneng. Biasanya enek uang. Acara selawatan ngene iki nek mangkat kok ngomahi ora kok nderek selawatan utawa hadir ngono ora. Ndelok. Bener ora? Arep ning ndi? Ndelok Habib Ja'far. Ya kok kira tontonan opo ndeloki. Akhirnya kok nek wae selawatan ngene, mek menenge. Ayo dijawab mek menenge. Jak salat nari Allahumma sholli sholatan menenge. Melok muni. Dan ketika nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawaban
Krana iki kok dadi portal penghalange panjenengan kok sampean mek gorene asmane Kanjeng Nabi kok mek ngowah-kowah urusan mek ge story. Alhamdulillah menjemput Lailatul Qadar bersama Gus Ikdam. Tabarakallah, Masya Allah. Heleh. Telek. Udah bosan aku, udah muak. Lah iya kadang mek ge story ngono kuwi. Nggih to? Masya Allah. JMC versus Sabilu Taubah. Menyala. Dua cinta dalam satu panggung. Menyala abangku, epret. Kowe iki muni ya, ngono lho. Nek Habibe selawatan ya dhewe muni. Lah kok awake dhewe wis karo wong tuane awake dhewe sregep majelisan, karo wong tuane awake dhewe iki mang ya bekti. Setelah itu di rumah kita juga menghidupkan sunah-sunahnya Rasulullah. Awakmu tarawih ya demen, awakmu salat kuwi ya ora mek fardhu tok. Sampean kuwi mang ya sembuh, iso sedekah ya sedekah, nulung wong ya nulung wong. Dawuh-dawuhe Rasulullah kok lakoni. Terus mari kuwi nalikane enek asmane Kanjeng Nabi disebut, jenengan jawab, jenengan ya melok selawatan. Insyaallah selain panjenengan akan bertemu dengan para tokoh-tokoh kita, para masai-masai kita, insya Allah panjenengan bakal panggil kalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi sedaya jamaah JMC dari manapun yang berada atau yang mengikuti acara pada malam hari ini benjang ditedir pikantuk syafaatipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan orang terima no ira iso cethuk karo Kanjeng Nabi. Al aquli walidayhi ini ngeri banget. Wani karo wong tua ki wedi ngerine kliwat. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan salah satun layat hulunal jannah. Salah satun layat huluna al jannah. Enek telung perkara wong ra iso mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama inggih punika al aquli walidayhi. Wong sing wani karo wong tuane. Dibaleni nek. Ini untuk penguat niki. Ini nggih penguat niki al aquli walidayhi. Sing nomor loro wal mutminu alal khamri. Awakmu sholawatan sregep ngaji sregep tapi belas ra duwe himmah untuk mengurangi kebiasaane omben. Tukang mendem enek ora iki? Ora apa-apa enek ora? Yo manjuting kancane iki piye iki lho. Dadi enek cah telu kancane njuding kancane ngene. Sing dijuding ra ngerti tolah-toleh ngene. Iya nganyelne kowe iki ya. Wal mutminu alal khamri. Awakmu wis ngaji karo aku, Gus, kula niku ket awale ST berdiri, ket awale JMC berdiri, Gus. Tapi kok nek cakruk ya wis ngono kuwi, poso ya ora tau. Iya. Berpenggayane rondo ae, gugah-gugah ae. Tapi arep mendem. Ndak kowe piye kuwi? Rondo ora poso barno mendem beh tenan. Iso-iso simpangan karo Israel we tenan. Simpangan wah iki cahe cetuk ning kene cuwandak ngono ae. Moro-moro Idul Fitri pangkatmu ngarep kae ora kok apa. Nek aku kan jek lumayan Gus Habib Ja'far pangkate ya Habib ngono. We ALM. Atas nama ini sudah ALM ngoten lho Habib. Nah nggih wong kaken polah lho kadang pecicilan ning dhuwur son. Nuwur truk ngono. Kecantol kabel jarene angker. Beh kowe iki jan anjen kaken pola kowe iki. Awet ngomongi awakmu sedih tenan aku. Artine ngene, aja mek selawatan tok, aja mek ngaji tok ngono lho, tapi yo genen. Genen tenan. Aja sampe, wah kula niku wedi. Wah kula niku nggih Gus sakniki kula tobat. Semenjak kula niku nderek JMC, kula niku alhamdulillah kadang lekas rodok kumat nyawang botol ngoten enten gambare Habib Ja'far. Ya Allah, ya Allah. Tapi kula nek khilaf kula nggih ngeten Gus, nyuwun sewu Habib. Jo ngono, Pak. Lah wi enten kok, jamaah kula enten ngoten niku, Beb. Kowe iki aja mek ngaji tok, ngerti aku, awakmu tulus karo aku. Ngerti aku awakmu sayang karo aku. Nggih Gus, kula iki totalitas. Dodo kula niku nek diblerek Gus Ikdam. Poh. Garangan niku, Beb. Garangan niku Beb. Lah awakmu kayak kan tahu kayak mlebu lapas ya tahu. Terus awakmu kayak tahu tukaran karo bojomu krana kowe kaken mendem kae. Nggih Gus, nggih. Lah netik nek kowe jerekmu tresno karo aku, cinta karo aku, sampai demenmu karo aku koyo ngene, mendemmu kae wis mari apa ora? Nggih, nganu Gus. Pun lumayan berkurang. Wong kula niku kadang kok nek mendem teng botol iki gambare jenengan lho Gus.
Jadi gambale orang tuane kok ganti jenengan. Enten sing muni ngono. Wah, kowe ya nganyel kowe ngenteni. Mboten Gus, kula kelingan jenengan tenan, tapi nek kula khilaf nyuwun sewu Gus nggih ngono. Kowe cah kentir iki wae. Jadi angel uang nek kadung kecanduan khamr wal mudminu alal khamri itu termasuk orang yang sulit masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan yang nomor 3 apa? Wal mannanu bima aqta. Sing nomor 3 adalah orang yang selalu menyebut-nyebut pemberiannya. Bener jenengani sahok, benerin jenengan loman. Tapi jenengan maring ngewangi wong ngono. Omong maring kei duit wong. Poh, tenan bocah kae rata kei duit ngono tenan keluwen mati kae mbiyen. Poh, masjide Ustaz Toha iki tenan cara tak sumbang ora dadi, paling omahe kadol. Paling wis mek ngono, ngundat-ngundat ternyata itu termasuk salah satu layat huluna al jannah, termasuk 3 golongan yang akan sulit masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang paling penting kuwi mang sakliyane aja gampang nyebut-nyebut. Belajar ikhlas piye carane jenengan birrul walidain. Kados dalu punika, masyaallah luar biasa. Penting ya Allah ngeten iki ndahne yo mbahmu ni marme kaya apa. Keranten tiyang dawuh Kanjeng Nabi, laulal ahya la halakat al amwat. Wong mati ya, wong mati, ngerti wong mati ora? Ya, tahu mati ya, oh iya. Wong mati, tiang ninggal, iki nek renek dungane tiang-tiang sing sugeng ngeten iki, masyaallah, letuh Pak, letuh, hancur tenan. Loh, tenan niku wong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken, ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Nalikane umat kula niku mlebu ning alam kubur, dosane niku sak gunung bidunubin kal jibal. Tapi aku ya percaya. Wong awake dhewe selawatan iki cedhuk Habib Ja'far tok ning omah ra patek ya ora. Lho panjenengan ning kene wayah majlisane kan kudungan, wayah nyapu ning ngarepan kan ya ndrokan tok to, Bu. Ya to. Wayah ngene kudungan brukut, statusnya ya wis kuwi mang ben linggo alhamdulillah, masyaallah, tabarakallah. Sesuk isuk kuwi lho. Blonjo ning bakul letek, iki wis gelut karo tanggane neh. Ngitungi bandane tanggane neh. Lah iya usum bangkrut matuku mobil. Iki wis ngedak omah neh, ngutuyul kok kowe iki. Lah wis geger neh. Lah iya ta. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane mlebu ning alam kubur, awake dhewe kabeh termasuk aku. Aku kan rada pantes nek wayah ngene iki ta, aibku ditutupi karo Gusti Allah. Nggih jas rada bagus, opene jedhek kiai karo Habib ngene iki. Weh, A1 surga. Dan nggih, tapi kan yo nalikane cetok cacah ngono ya sacarane awake dhewe gibah abar, maitu uwong kan ngono kuwi awake dhewe. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane awake dhewe iki mlebu alam kubur, dosane sing dawuh Kanjeng Nabi lho iki, udu aku aja nesu. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Bidunubin kal jibal, dosane awake dhewe iki sak gunung. Ya sembuh dosa rasan-rasan, ngitungi bondone tanggane, maido, adu-adu kaya siirane Ustaz Salman mang lho. Tukang adu-adu teko wonge. Kudung apa? Kudung abang ya nganyelne direne kudung ireng. Kudung ireng sepuh-sepuh kualat lah dhewe ngawet ae. Aja sembrono. Penak ya dhewe mbuli kudung coklat jek nom-nom. Lah iya. Bidunubin kal jibal, dosane awake dhewe iki sak gunung. Dosane awake dhewe iki sak gunung nalikane awake dhewe ninggal kuwi. Akan tetapi wa tahruju minal kubur wa qad ghufira laha bistighfaril ahya lil amwat. Nalikane awake dhewe mentas kok alam kubur, dosa-dosa kuwi mang tibakno wis rontok dawuh Kanjeng Nabi. Berkah apa? Berkah istighfare wong-wong sing jek urip lho, dulur-dulur awake dhewe iki lho. Mulakno ngeten iki tirunen ikhtiare Ustaz Toha, ya Allah iso ngekholi tiyang sepahe ngrawuh Habib Ja'far. Lho Gus, kula niki tapi mboten gadah ngeten-ngeten, ya minimal aja sampai lali ngono lho. Lah awakmu iki tenan lho, kadang ibeh ora genah lho cah-cah iki. Nek wayah dolan, wayah ning ndi ngono karepe dhewe tapi engko nek wayah ziarah nyekar wayah ndongakne wong tuane. Lah wis saiki jujur ae.
sampean daripada ndonga Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira mari salat. Kan luwih dhisik lek mundonga ngene, ya Allah pajiru ya Allah. Pajiru ya Allah. Ya ora? Lah ibu-ibu ngene iki lho arep riyaya ngene lho sing dipikir kordenku lawas. Pagerung dicet. Daripada ndongakne wong tuamu iki lho, ndongakne kebutuhanmu sik. Bener apa mboten? Nah, milo saking menika pelajaran malam hari ini yang paling penting, ayo gimana kita bisa niru salah satu pengurus JMC Blitar Raya ini sangat berbakti kepada orang tuanya, khidmah kalih tiyang sepah luar biasa sampai diunggahne derajate kados ngeten iki, sampai disayangi kiai-kiai ngeten iki. Lho ngrawuhne kiai ini angel tenan aku ngalami tenan. Angel tenan. Saestu to, Beb. Nggih to. Lah sedaya wong repot kabeh lho iki. Repot mesti khataman apa nek jek Ramadan ngeten iki wis. Apa nek urung tanggal 17 ini wis repot tenan. Tapi ya ampuh tenan, ampuh. Nggih riyadoe Ustaz Tuhan iki. Lah bahkan Rasulullah juga mengatakan turfa'ulil mayyit ba'da mautihi. Mayit sing wis mati, wong sing wis ninggal ini akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah krungu info kuwi langsung sahabat nyedek ning Kanjeng Nabi, ayu rabbi ayu syai'in hadihi. Demi Allah pripun niku? Ya Rasulullah kok iso kaya ngoten niku pripun? Kok enek mayit iso dunggane derajate? Mayit dunggane derajate mosok mari-mara dadi lurah apa dadi apa mayit mara-mara tuku mobil kan malah budrek. Dunggane derajate pripun? Ternyata jawabanipun Rasulullah sangat sederhana. Waladuka istaghfirulaka. Nek wong kuwi mang dilalah kok duwe anak, anake kuwi mang sregep macakne istighfar, njaluk ning ngapura ning wong tuane. Mugi-mugi kita sedaya saged istiqomah. Nyuwunaken ngapunten tiyang sepah kita. Mugi-mugi tiyang sepah kita sedaya dipun paringi husnul khotimah. Dan leres wau Yai Tamim dawuh napa kula rada supe tak eling-eling sret. Nah, leres sing paling penting jenengan kudu bekti tenan karo wong tuane panjenengan. Wis pokoke jenengan aja leda-lede. Seburuk apapun diri kita harus ingat jasa-jasa orang tua kita dan kita harus memprioritaskan perjuangan orang kita, menghargai, bukan memprioritaskan, menghargai perjuangan orang kita sampai gedekne awake dhewe ngene iki. Lah ketika sudah tidak ada ya dengan doa niku wau. Dan ketika jenengan kok ikhlas gelem ndongakne ngeten iki, ini nyuwun sewu nggih. Ustaz Tuhan niku putrane pinten to, Bib? 3. Wis, ora kok iki ndongakne enek apa-apa lho, Pak ya. Ustaz Tuhan putrane 3. Ustaz Tuhan karo abahe gelem koyo ngene iki, gelem berkorban koyo ngene iki. Kata Rasulullah apa? Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Sesuk anake Ustaz Tuhan, nek Ustaz Tuhan wis renek, insyaallah ya dikholi ngene iki. Ya gedhi ngene iki, tapi aja mangkat sakniki Ustaz. Tenang ae. Lho nggih. Lho ngoten niku, awake dhewe kok gelem gawe apik karo wong tuane awake dhewe, otomatis anake awake dhewe ya ngono kuwi. Tapi nek awakmu karo wong tuamu kok mercece, wis rada mulai misu-misui, wis mulai rada piye, ya ketarane jek cilik kuthuk, persiapan ae. Lekasi somong ngono ya insyaallah ditalkin awakmu. Lha tenan kuwi aja macem-macem awakmu. Heeh. Lha aku penasaran jajal kae sing nggih bandu cah lanang lho. Ngadeg kok Pak, tak sangoni Pak. Lha kok sapa iki? Lah iya jajal dikeki mic. Kok suwan teh enjoy iki. Wis ngono aja dirubah. Lah wis ning kono ae dikeki mic. Nyun sewu kula sangonane niku wau. Nggih. Niki mawon Bib, kula wau minggah panggung duka enten sing amplopi. Bagi. Wah bagi, nggih, siap. Aku kadung ngomong, "Boh, wis meh sahur." Pun lumayan. Tapi kula wau gregesi saestu lho, Bib. Waras cedhek panjenengan. Oh, anjen cedhek Habib Ja'fari apotek tutup. Enggak ada obat. Lah nggih, langsung waras. Tunggu, tenang, tunggu mic dulu. Sampean kok unik ngono lho maksudku. Aku ya moro-moro iki mang aku omong ngalor ngidul noleh nyawang kuwi. Lah iya celuk ae kayak dhuwit. Lah nggih, alhamdulillah, tapi luar biasa. Ya Allah. Jenengan daleme pundi, Bu, jenengan? Papungan. Nggih jamaah aktif ngoten jenengan. Ngapling ket jam pinten ngoten niku? Wong mbrobos panggung. Poh. Dal yo luwemu kok iso mbrobos.
Salam salam salam. Salam Mas, salam. Perkenalan namanya siapa? Nuwun sewu, kula Prayoga Wiyono. Agamanya apa? Ingkang kepengkerten binangun binan timbali. Agama? Kapitayan. Kapitayan ini apa Pak Wi? Piye? Keper- Sik aide wae matlaah iki. Piye? Kapitayan ini no, Yai. Kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Agama budi luhur saking leluhur kita, budaya Jawa. Ke tahun piro Pak Wi? Sebelum 5 agama masuk ke negara Indonesia. Wah, kuwi ya enak. Ya tapi ra apa-apa. Tapi awakmu gelem selawatan ngeten iki. Kula niku wau moro-moro ngoten lho. Moro-moro dhek mriko kone ngetan ya kono. Nggih. Lah, waktu kula omong ngalor ngidul niku wau, moro-moro kok enek bocah nggih bandu menarik noleh ngetan. Kiblatmu ya Tan? Mboten. Oh, ora. Ya itu kan ya sharing. Dagangan. Oh iya, alhamdulillah luar biasa. Ternyata yang hadir tidak hanya Islam. Tepuk tangan buat Pitono. Saestu kula ya ra roh iki Mang ya ra roh. Pitono jenenge. Prayoga Wiyono. Prayoga Wiyono. Wis pajar al insan mahal khata wan nisyan lho, Pak. Ngono santri jati sanane ngguyu aku wae. Apa jenenge Priyono ya panggilane? Wiyono. Nggih. No, alah nyelukno Margono ngene lho. Nggih. No. Sampean iki rene dalam rangka napa? Dagang, Gus. Dagang. Nggih. Masya Allah iki lho berkah selawat sing lho kesababan barokah ora Islam tok. Kepercayaan agama nasional iki entuk rezeki yo entuk duit piro Mang jujur ya. Tak tambahi engko. 600. Puh. Lah sewengi masyaallah tepuk tangan iki lho. Piye pancen selawat iki wis tenan lho Pak. Wong gelem selawat iki tenan lho. Rezeki gembrojok Om. Entuk 600 iki omset kotor. Nggih. Modale piro Pak Imam? 1.000. Wah badimu ya lumayan kuwi. Nggih. Iki macul ya kesel lho golek dhuwit 200 kuwi. Nggih. Heeh. Memang aktif ikut JMC seperti ini. Nggih. Paling adoh ning ndi? Ten Poncokusumo. Mandape Gunung Bromo. Jamake jenengan non muslim lho, Beb. Nyapa ora login pisan ae awakmu. Mboten. Lho wis AC 200 lumayan kuwi. Mboten. Oh iya tenang aku ora maksa ya, anake dhewe mek guyon ae dhewe, tenang. Wis duwe anak, Sampun. wis nikah. Orang tua ada. Nggih, tasik. Oh, siap. Nate nikah tapi pisah ranjak. Beh, kuwi angel tenan kowe. Beh, iki apa iki? Wis ngene. No. Terus niki Mang kok wis linggo ngene iki wis mari dagangane. Nggih. Engko mulai pedan motor. Nggih. Siap. Beh nek agamamu ora Islam arep takon selawat gak iso. Apa ya? Kok kosidahan kaya Ustadz Salman ngono iso gak awakmu? Mboten saged. Iki JMC ngono-ngono gak iso. Mboten saged. Beh, apa isomu? Pancasila. Nggih. Ya wis Pancasila wis ora Islam kok kowe. Ya wis. Tapi ora apa-apa. Pancasila. 1. Hmm. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan atau perwakilan. Dadak kok kayak yatau barang. 5. Iya. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Luar biasa. Yo ngono-ngono aja Indonesia awakmu. Ini ngene. Iki mang aku dipasrahi Habib Ja'far, tapi ora usah kok tukokne. Kowe duitmu kan wis akeh. Nggih. Aku sik tak takoni, pengen apa awakmu? No, saiki pengen apa? Pengen apa? Kula to. Pengen duwe apa pengen sugih apa pengen apa? Pengen apa njajal? Pengen apa? Duwe kepinginan ora? Pengen numbasne klambi yogane. Siap. Iki tapi duitnya aja kok gitu klambi. Nggih. Tuku kopiah ireng. Iki Nggih. duit kok Habib Ja'far iki. Nggih. Engko tak tambahi jikan. Nggih. Sing duit 200 iki ora usah kok tukokne. Tuku kopiah ireng kaya aku ngene iki. Nggih. Duit loro iki selen ning kopiah. Nggih. Rezekimu lancar engko. Nggih, pangestune. Paham? Nggih. Terus ben melok JMC walaupun dodolan dia kopiah ireng ngene iki. Siap Nggih. ora? Nggih. Nah, nggih tuku iki nggih jimat kok Habib Ja'far. Nggih. Nggih tuku apa?
Kopiah sekno. Nggih. Nggih tuku kopiah ireng kok iki. Aku mang munggah panggung entuk amplop ke wong. Nggih. Tak bukake ning kene. Sangoni. Lumayan. Lha ngene iki lho, ae dirung selawatane dhuwit wis teko dhewe. Iki malah arep munggah panggung mbok Pak sapa ngono, Gus, moro-moro salim ngono ngrenjel. Ya. Heeh. Oh enak Pak Ngono kene dilokne jual agama. Grosir aku iki. Piye to kowe iki weh? Aku iki grosir. Heeh. Iki kurang lebih mbok 500 apa 450 ngono. Lali ngitung aku. Nggih, Mbah nuwun Gus. Nggih, tuku kopiah ireng kaya aku ngene iki. Iki kene enek slempitane sing 200 jigukan, slempitno terus. Nggih. Ku nek sirahmu padang enteng. Ku nek enek piye-piye ngono kabar-kabar aku utawa sowan ning daleme Habib Ja'far. Nggih. Ya Ya toh? matur suwun Siap, mugi siap. Gus Idam sekeluarga, Habib- Habib Ja'far sekeluarga, Habib doakan sehat Habib. pinaringan seger waras, pinanjangane, kedatengan panuwun kang pinesti sae. Amin. Ugi sedaya masyarakat Sumberjo tansah minengku kawilujenganipun Gusti kanthi karahyon ing kawilujengan. Amin. Kowe anjen wong Jawa nyel kowe iki. Budrek aku. Wis ora apa-apa nono. Jenengmu koyo Margono. Nggih. Wis, ngono ae ya wis. Nggih. Nggih, sampun sugeng dalu rahayu. Sugeng dalu, sugeng dalu. Alah malah nyanyi. Gara-gara noi lho. Wis malah seneni Habib iki ae dhewe. Ngapunten jajal. Nek setunggalne sing Ranopani ndi Ranopani? Mana Ranopani? Ada? Ranopani mana? Malu. Wah ke kamar mandi. Sukorejo niku jauh nggih Bib nggih. Wah, mana Sukorejo Pasuruan? Cik. Ini Sukorejo. Ranupani Bib. Oh Ranupani, coba. Ini kalau ini santri, ini positif Islam nih iki. Salam. Namanya siapa, Bang? Perkenalkan nama saya Muhammad Ikhwanuddin Fitroh. Bisa dipanggil Fitroh. Kayak lo delok nih. Ora tau wong lanang kowe iki. Lah santri putri wis kemecer lho. Ikhwanuddin Fitroh nek mbayai. Dalem? Wah, Hadro JMC Malang. Mas Ikhwan. Rumahnya mana? Rumah aslinya di Tumpang, Di Kecamatan Tumpang, Kabupaten Malang. Siap. Ikut JMC sudah berapa tahun? Kalau mulai ikut JMC sudah mulai awal JMC 11 tahun lebih. Mulai umur berapa jenengan? Sekarang umur 22, Gus. Berarti gila. mulai umur 10 tahun. Kilo akhlaknya apik, fasih, ikhwan. Ya ikhwani. Ya ikhwan. Pun nikah. Alhamdulillah sudah. Weh. Sigar tenan atine ya. Pengantin baru, Gus. Pengantin baru. Siap. Berapa bulan? Kurang lebih 11 bulan. 11 bulan Iya. sudah meteng. Kebetulan belum sukses. Lo kenapa enggak ditengi? Alhamdulillah, is guyon-guyon generasi Siap. paneng. Ngaji ini kan wis iki, Mang. Nggih. Nggih. Jenengan niki wau nitih napa kesini? Rombongan. Rombongan disarengi sama teman, sama grup Hadroh juga namanya Mas Muhammad Khairul Anas. Oh, jenengan vokal nggih bagiannya. Kulo backing mawon. Oh, backing mawon. Wis tapi jelas apik ora usah dites sih suarane. Wis luar biasa pun langsung ngegen ora kewengen kok. Sangoni ngene. Tenang. Terima kasih. Duit kaya udan kok. 300.000 masalahe wis Islam. Aduh. Nggih. Pun ngoten wis positif. Matur suwun, Gus. Paling jauh nderekaken JMC teng pundi jenengan? Maksudnya dados jamaah napa dados anu paling jauh? Istiqomah insyaallah Habib Ja'far kemanapun insyaallah selalu ikut. Wah, iki kena iki motivasi liyane. Sing jenengan rasane napa kok sampai jenengan pilih istiqomah itu napa, Pak? Karena seperti kata Habib Gus, Apa-apa, siap. yang enak itu istiqomah itu berat, yang enak itu istirahat. Weh, kuwi lho, Pak. Istiqomah berat. Nggih, siap Mas Ikhwan. Siap. Pun ngoten mawon, matur suwun nggih. Oke, Gus. Matur suwun, mugi-mugi Gus Ikdam kali guru kita semua Habib Ja'far selalu diberi kesehatan Allah Subhanahu wa taala.
selalu diberi umur yang panjang, Amin. istiqomah, selalu bisa membimbing kita di jalan Allah dan semangat istiqomah sholawat bersama-sama. Nggih, amin amin. Nggih. Sampun, matur suwun sangat. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kuwi aku malah pengen bahas istiqomah titik imang lho. Mike pun dibalekne mawon. Malah pengen bahas istiqomah kados sing diaturne ya ikhwani iki mang lho. Apa jenenge? Istiqomah iki memang angel tenan. Ya kuwi nek kata-katane piye, Bang? Yang enak itu istirahat, yang sulit itu istiqomah. Tapi istiqomah pancen angel, tapi sesuatu yang sulit atau kebaikan yang sulit biasanya bisa mendatangkan sesuatu yang luar biasa di dalam hidup kita. Makanya ada makalah mengatakan al istiqomah tajlibul karomah. Uang ini iso istiqomah dalam kebaikan. Nek ngene iki jenengan mek asal penasaran, piye to JMC? Piye to? Wah ngajine apa to kae? Tapi nek mek gur sak nyangan rong nyangan akeh tunggale. Tapi nek iso kaya ikhwan ngene iki al istiqomah tajlibul karomah pasti akan menurunkan keistimewaan di dalam diri ikhwan. Lah ini wau sampai 11 tahun loh nderek JMC, tapi dilalah alhamdulillah yo saiki wayahe rabi untuk jodoh benak. Dilalah nopo yo padang terus, padang ngetut nih. Napa? Rabine teng JMC. Loh, rabine teng JMC teng markas Malang. Wow, masya Allah luar biasa. Umurnya pinten berarti saat ini jenengan? 22, sekarang 22. Wah 23 loh, biyen melok umur piro? Urung balik, cek unyuk-unyuk. Sampai wis balik sampai wis entuk tarangan manuk. Bah. Kok yo penak menasib mulai iki lho, ditinggal selawatan lho, jodoh teko-teko dhewe. Tapi nek awake dhewe iki mang mek gur ongak-ongak, iki apa rame-rame iki? Wah, selawatan. Sak nyangan, rong nyangan akeh tunggale. Terus yo ora iso jenengan rasakne. Jerene melok selawatan, jerene rezekine malah lancar, jerene awak malah sehat. Yo ora iso langsung ngoten niku. Tapi ketika panjenengan istiqomah, tajlibul karomah akan menarik keistimewaan di dalam diri panjenengan. Uang konsisten istiqomah insyaallah duwe hajat, mbuh kuwi lara, insyaallah waras. Duwe utang, insyaallah lunas. Duwe masalah, insyaallah tuntas. Dan semoga malam hari ini seluruh hajat-hajat panjenengan dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, hawane adem, ayem. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh atine padang, pikirane padang. Tapi nggih leres pokoke jenengan kudu istiqomah. Nyun sewu, nek wis istiqomah jenengan wis seneng kados dalu punika jenengan ya Allah kula nderekaken JMC alhamdulillah Gus urip kula tambah sae, ngibadah kula tambah sae. Sing paling penting napa? Aja gampang kenek dihasut wong. Tetap hormati, hargai orang-orang yang telah menunjukkan kalian semua kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri panjenengan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo gampang kenek diadu domba, paham? Wala takfu ma laisa laka bi'ilm. Niku pesene Allah Subhanahu wa taala. Ojo melu-melu, ojo nyimpulne perkara sing belum tentu kamu ketahui kebenarannya. Pun nek jenengan ayem uripe tambah apik teng mriki ya ning kene sing istiqomah. Ora usah bar mencela-mencele, ora kenek diadu-adu sapa-sapa ae wis ora usah percaya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk ilmu ingkang manfaat barokah. Mugi-mugi keberkahan saking panjenengan kula nggih tambah sae, kita sedaya tambah sae lan celak kalian Allah Subhanahu wa taala. Saking kula ngapunten ingkang kathah. Nggih ngapunten kedangon iki berarti. Ada yang mau ikrar nganu napa syahadat mana ya orangnya ya laki-laki wah nek Pak Wondo Pak Lurah tibane Islam ya nyawun sewu yai kali Habib mawon nggih jenengan kula saksi waduh nggih ngapunten namine nyuwun sewu niki nggih namine sinten? Petrus, Bang. Petrus, Gus. Petrus. Mengke nyen paringi asma enggal mawon. Jenengan mawon. Nggih. Mas Petrus. Nggih. Agami sakderenge napa? Katolik, Gus. Katolik. Nggih. Napa kok pengen masuk Islam? Pun
napa nggih? Pun atine pun kretek. Pun kretek. Nggih. Kilono rungokno. Nggih, guyon-guyon nggih. Nggih, pun mantep ngoten nggih. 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 Nggih, nyan tirukan kula nggih, nyan tingali kula mawon. Nggih. Nyan ikhlas ditata atine ngoten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha la ilaha diulangi. Nggih. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha. la ilaha langsung mau. Nggih, langsung. Boleh wis iso berarti. Ya. Pedhep-pedhep bingung Gus. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Saya bersaksi Saya bersaksi bahwa bahwa tiada Tuhan tiada Tuhan selain Allah, selain Allah, dan saya bersaksi dan saya bersaksi bahwa bahwa Nabi Muhammad Nabi Muhammad utusan Allah. utusan Allah. La haula wala quwata illa billah. Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan Allah teguhkan imannya Mas Petrus, mudah-mudahan bisa menjalani syariat Islam dengan yang baik. Donga saking Gus Lubi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa ilman nafian wa qalban khalisan wa qalban khashian wa lisanan dzakiran wa amalan salihan maqbula bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tsabbit imanana ya Allah, tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qarribna wa 'anil syarri ba'idna innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namine Petrus. Make insyaallah ada nama Islam nyuwun dateng Romo Yai Muntir napa dateng Yai Mas'ud nggih. Lek Petrus diganti virus ngono rada apik asline. Iya, masyaallah. Tapi makin nyuwun dateng Yai Muntir insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma tsabbit qalbahu 'alal iman. Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil wahdihi ila sawa'i sabil. Mudah-mudahan diteguhkan imannya, enggak goyang sampai akhir ajar menjemput dalam keadaan iman wal Islam, ahlus sunnah wal jamaah. Amin. Allahumma amin. Masyaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sallu ala sayyidina Muhammad. Masya Allah, luar biasa, disekseni tiang kathah. Masya Allah, tepuk tangan untuk beliau. Masya Allah. Para hadirin hadirat ingkang minulya, niki wonten sing sedekah. Sebetulnya banyak yang sedekah malam hari ini. Amplop-amplop ten ngajeng kula niki kuwatah kali Gus Ikdam mboten dibagi sedanten. Tapi insya Allah menika ngeten Gus pesene. Beb, saya ibunya Feni Latul Fresida yang waktu itu jamaah JMC juga jamaah ST yang meninggal dunia habis dari ST kecelakaan jenengan tenjabung sanes nggih. Oh masuk angin ya, masuk angin iya rek iya, ojo nyentak Habib rek, aku ngene lho mulai cilik wis disentak. Ambek guruku ya disentak, ambek bojoku ya di marok mbek awakmu disentak pisan. Ya apa Gus? Nasibe wong lanang iki kok disentaki to. Engko pas mati dihidupno mbek malaikat disentaki meneh mbek malaikat. Ya Allah nasibe wong lanang ojo ya nduk. Ojo wedi disentaki ya Allah. Iya wis ya salah. Tadi iki ibuke nggih Fenilatul Resida. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kuburnya raudhah min riyadhil jinan. Husnul khatimah, amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Anaknya istiqomah di JMC, istiqomah di ST.
Cuma waktu meninggal pulang dari ST, subhanallah, mudah-mudahan amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah niki mangke wonten sedekah, sak bare acara, sak bare mahlul qiyam pun wangsul riyin. Ngoten nggih? Pun wangsul riyin. Mangke dibagi kali beberapa bolo-bolo. Insyaallah niki wonten sarung, wonten napa kodong nggih, wonten tab barang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wis ngoten nggih para hadirin, mudah-mudahan rasa cinta ini tetap terpupuk di dalam hati kita, keharmonisan ini tetap terjaga, kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Shallu ala Sayyidina Muhammad.